Nantian wujud temong peksi wah mengke anu Mas Yoyo ngapunten jenengan pas damel lagune pas panggih Gus Idam niku lagune catetane jenengan kirimne teng kula apalke wah carane ngapalne piye lek catetan saiki gandeng kowe wis gawe mareme atiku nang genti saiki aku tak gawe mareming atimu nah sampean mau lak nakokke babakan lagu kanggo Gus Idam ta aturake iki tembange kinanti tur ana sejarahe kuwi anu nang mbok menawi wonten paranggarangan utawi estenyel ingkang wonten mriki lan kepareng mirsani titip salam hormat rasa kagem Gus Idam Muhammad Aya. Matur sembah nuwun lah menika ugi kathah para sutresna budaya ingkang kepareng monitor lumantar streaming kathah ingkang ngersakaken kejaba niki anak kula lanang Tole Nanang merem menika ugi pengen duet mangke kula aturi wektu Mas Nanang sabar sik ya nggih siap pokoke yo nembang sawetara ya apa Truk Umi Afifah coba kaya apa iki wis rekake duwe penggemar padha karo Caksi Lover ya jenenge usul apa kuwi Umi Sulomo padha cilike lho piye ta nduk Umi Afifah coba jumenenga Cahayu ayo nggih Pak ketoke ngarep sindene bersih bareng sindene lunga sawengko kene bah kaya uwuh kabeh doko neng mburi heeh ning ampun kuwatir bapak-bapak panitia engko rampung wayangan sing teng mburine sinden niku mangke resik gusis mlebu teng dinglike sinden ha itu Assalamualaikum Umi Habibah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sik kelingan ra sampean ning kene iki melu bapak wis ping pira kelingan ra? Nek mboten salah ping 3 ketinggalan. Lagi ping 3 ya? Ping sekawan. Ping 4. Nggih. Umi awake dhewe tetep ditresnani karo Piyai Dumombo. Ngono lho, Nduk. Nggih, Pak. Nggih. Yo, tandha tresna saka sampeyan marang sutresna budaya mligine Umi Mania. Aturana ya kuwi wujude lelagon podang kuning merga sing katelah sing jenenge dudu aku ning para pandemen kuwi sampean katelahi Ratu Podang Kuning. Lek Umi kae Umi Ratu Podang Kuning, lek Tutik Lara Kuning. Ayo. Ayo, Lara Kuning. Mangga Mbak Umi dibawani Mbak, komplit. Ya. Nggih. Natian wujud temong peksi Yayo yayo halus manis nangsa make golek isi podang jenar yayo yayo ibu bunga hengatiku
dadi matur sembah nuwun. Ya nduk dibacutke podang kuninge. Buka celuk Umi Hafifah. Mangga. Esok awan ning omah wis Oh.
wajibe dadi murid ora kena pijer amit ya truk wajibe dadi murid. Nah, iki pamundhut apa ricik-ricik nyuwun dibawani Bu Kesi ayo Bu. Mengko Mbak Tuti gen beksa. Nah, nggih. Ya karo nggih ndudai ya, Truk. Ya ngono kuwi. Nggih. Pokoke si Nanang merem sabar nang bariki nang wis ta mesti awakmu. Kok tak duetke karo Birgita. Ayo nggih. Iya ta. Le pesen wis kandhengenane kula pengen duet e. Ayo nggih. Ketemu Bu Kesi? Sampun. Oke, monggo. Nggih. Gemyen inyong tegin cilik didolani biyong rama dipun gendong kewer rina wengi dipun kudang dililing lan disawang inyong nangis tulung parikane ilogo Mbak Tuti ya, Mbak.
apik tenan Mbak Tuti, kreatif. Monggo adate ngene iki lak eling-eling. Parandene ricik-ricik ya panjenengan ya nyantai saja kok les kok. Terus ya ora mung Banyumasan campur ondel-ondel barang. Ngene-ngene. Elok nggih. Dadi kuncine kejaba ngerti karo beksan, ngerti karo kendangan aman ngono ya. Luar biasa ya. Elok temenanan. Nang. Yo. Yo kene nang tak duetke karo Mbak Birgita Ayu tang. Kiwa. Awas. Ya. Tangan. Ya Bir, ayo karo Mas Nanang. Muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Wah, jan. Bobo nyandi. Wes ning isor wae dadak njaluk munggah ki ya ngopo tak parani. Tak parani ning isor. Heeh, dikancane ning isor Bir dhuwur malah mlangkahe keleru marah ngono. Oh alah Bir. Apa? Aku malah gek-gekne diriem malah. Diri Saya radene Mas Nana. Sik to. Iki kok blangkonmu biasane blangkonan iki mung. Lho iki nggih sing anu ora padha karo kancane sing rada aneh gen Padang ngene malah peteng kok malah. Ya pancen. Oh salah ireng kok. Ya pancen kacamatamu ireng. Lah nggih to. Nggih sehat Mas Yoyo. Wah nggih. Yoyo sinten dalang napa ya jadi pati? Ya Mas Yoyo dalang jenengane pripun. Sami Pak Yoyo. Nggih. Ngapunten Mas Nanang, ngapunten. Pripun? Jenengan tunanetra niku wiwit lahir apa mergo? Nggih, sejak dari lahir. Dadi teng kandutan pun tunanetra. Nggih pun asli ngeten niki dados pun original dados mboten kok anu mboten. Original Pak. Maksudnya original ini ndak ngono Bir. Kan ono wong maune tau weruh terus roruh lara apa keneng apa kan ono akeh. Ning mboten enten terasa jenengan niku kecewa. Mboten saestu mboten sak. Nggih, malah seneng nggih ngoten. Nggih, malah saged molo TikTok tiang-tiang niku. Kok iso TikTokan bareng? Nggih, winginane kula buka TikToke namine kok Sukesi Rahayu langsung kula fallback ngoten. Wah. Kok iso ngerti TikToke Bukesi? Terus videone kula sukai niku wae. Nggih. Ketok to sampean. Seneng nggih nembe gadah lho Pak, ya namine Nanang Merem TikTok kula. Oh enten. Nganten. Lah carane ngetik pripun ngoten niku Mas? Nggih, enten anune saged menan. Enten bantuane nggih. Tapi muga-muga Pak Yoyo kok nek live pasar live karo Bukesi aku engko tak komen kaya tak enteni kaya urung live masih video piti. Live TikTok Pak. Ya so kapan-kapan lek aku live TikTok karo Bukesi sampean tak telepon sik. Nang iki arepe live karo Bukesi. Siap. Nggih. Ngono cara ngendi to nang kopiahe dhuwur kaya anten. Wah niki nek nyukani dulur lanang saking Blitar. Sinten? Oh Pak Wanto to. Pak Wanto Kendang. Nggih winginane kula nggih sepedaan motor mriko ki ambakan. Sampeyan iki motoran dhewe. Lah kok nganyele lho iki. Lah kok ajenge dipakake 11 ini lho. Wong ya genah ra roh dalan sik kemplelete kaya. Niku saestu Pak, kula nek sepedaan motor mungkin langsung teng alam barzah niku saestu. Nah niku. Kok iso diarani alam barzah? Nggih to, wong mlaku dados tuntun-tuntunan nek numpak motor langsung innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ora Aja, tak pujekke jenengan tetep panjang yuswa. Amin, amin, Pak. Birgita wong ayu. Mas Nana. Niki wae kula kadung suweneng lho Pak ya. Sik to, kok sik aku takon sik takon. Nggih. Carane sampean iki menilai wong wedok ayu utawa ora mongko ora pirsa karo gelare kahanan piye? Nggih saka suwantene. Oh, Kalih dados nek kaya suwantene Umi niku ayu nek kados suwantene Birgita niku sedang-sedang jarane. Lah nek kaya Mbak Lia wi kaya piye coba? Wah Mbak Lia malah lowemu Mbak Lia. Weh. Kaya ngerti lho. Lah Mbak Tuti. Mbak Tuti malah neh lagi mlaku panggung horeg. Lemu apa kuru Mbak Tuti? Nggih lemu lho Pak. Oh lemu. Kula ngantos pangkling ini kuwi dugi iki Mbak Tuti apa dudu? Oh iya. Saya ayu. Saya ayu wah. Tangane piro Mbak Tuti? Tangane piro? Riyen kula grayane. Aja. Lah Bukesi piye pawane Bukesi? Oh nek Bukesi nggih tetep mboten rubah lek niku.
Putih napa ireng? Nggih putih no. Putih. Santai mawon Bu Kesi jenengan kula belani Bu. Mungkin nek Pak Yoyo ajenge pripun-pripun mata-matane kula mawon Bu Kesi. Santai mawon Bu Kesi pun ta Bu. Iki pomo eruh tenan. Ku mluwelete ra umum lho malah iki ngerti. Pun to Bu, mungkin santai mawon meneh anu kula mata-matane kula Bu. Mungkin jenengan kula kirimi fotone langsung mawon. Dadi kula mboten ngomong-ngomong langsung niki lho Bu. Nang. Iki aku iki enek driji nang kene enek 1 nganti 5. Nek pancen pas kita drijiku ki angka pira? Niku setunggal. Wah, pinter setunggal. Pinter. Lah iki pira? Nang, pira? Duka niku kados kok kalih to. Oh, pinter loro. Rada blereng. Tenan luar biasa. Iki pira nang? Iki. Pira? Kadosnya mboten beton napa-napa ta jenengan. Ngerti. Elok tenan iki. Mboten beton napa-napa. Ah iya, iya. Mesti lek jenenge makhluke pangeran kuwi ketika ada kekurangan di balik itu pasti ada kelebihan yang luar biasa. Nggih, Mas Yoyo. Wah. Mengke anu Mas Yoyo ngapunten jenengan pas damel lagune pas panggih Gus Idam niku lagune catetane jenengan kirimne teng kula apalke. Wah. Carane ngapalne piye lek catetane? Nggih niku kan enten suwantene to Pak tulisane napa ngoten kan mungel. Oh, nggih. Nggih, siap. Jan suweneng niku kula ompake nonone. Wadah, iya. Iyalah. Ya engko awakmu gen marem bar iki diaturke kuwi ning nembang osik karo Mbak. Kula tak duet kalih kita sing rada anu damel olahraga niku. Waduh, Lintang Asmara. Wah. Sampeyan ngerti lintang? Wah, kula mboten ngertos ora weruh kok wis jelas mbok sampai dina kiamat mboten semerep. Omongke kula senene tiyang. Ora ngerti lintang sing ana langit ra apa-apa, sing penting sampeyan tetep ngrungkepi lintang atimu ingkang membawa. Amin. Nggih, Mas Yoyo nggih. Damel intermezzo. Waduh, iya. Ngapa ngeten iki ya, wah. Mireng kula lek engko tak rabekke karo Burgita nang kok bae duet. Wah. Ayo kesenengan Birgita kowe dihapusi terus nang malah. Nggih musibah kangge Birgita berkah kangge kula, Dek. Mau pakani apa? Oh, ya pakani watu. Ya jelas dipakani sego kok makane. Wah, aneh-aneh wae. Lintang Asmara ya nang. Nggih, siap pelok barang. Wah. Kaya roh. Oh, aku ngene iki ngawut kok. Ngasal. Ngawut. Ayo. Monggo para kadang dipun aturaken Lintang Asmara. Duet Mas Nanang dengan Mbak Birgita. Yo. Bersama Nyu Madangkara. Oh ya. Ya wis kono. Yo. Monggo. Madangkara. Asli sawan. Ada Mbak Birgita. Ada Mas Nanang. Bukan kaleng-kaleng. Siang pantoro ratri ongeleng manis sing ati
sembah nuwun Mas Nana. Terima kasih Mbak Birgita. Nggih. Sampeyan tak terkirana apa ora? Wah, ora aja nek mbok terke isin aku. Wah, aja to. Kayak ruro dalane saya ndak terkirana. Wah, ngono ki. Ayo Mas Taslim dipoto Mas Taslim. Halah kayak Ayo Mas Taslim dikirimke, Mas. Alah nang. Oh. Balik iki. Arep tak go mulih. Alah nang. Sementing bahagia ya nang ya. Saiki gandeng kowe wis gawe mareme atiku nang. Genti saiki aku tak gawe mareming atimu. Nah, sampean mau lak nakokke babakan lagu kanggo Gus Idam, ta? Aturake iki tembange kinanti tur ana sejarahe kuwi anu nang nalika Bukesi mbiyen kuwi lagi koma antara sadar dan tidak. Sajroning pangimpen rumangsane dituntun selawatan karo Gus Idam. Lah terus matur karo Mbah Sukron Suwanda akhirnya lahirlah kinanti Gus Idam mergo Gus Idam anggene nganti lumantar pangimpen marang Bukesi selawatan. Oh iya. Enten bawane ta Bukesi nika? Enten kinanti. Kinanti nggih. Sugeng Ambawarsa mbok menawi wonten paranggarangan utawi estényel ingkang wonten mriki lan kepareng mirsani titip salam hormat Sugeng Ambawarsa kagem Gus Idam Muhammad. Iya, iya. Monggo Bukesi kinantinipun gatekne nang. Ayo, nggih. Monggo. Mati-matian sesuatu yang tidak dibawa mati. Wonge teko. Yai muda dasar bagus. Bagus lahir tekan batin. Gus Idam itu lagi
Wadone teko. Mugi-mugi kanthi nderekaken Gusti Dam sedaya para warga masyarakat pinaringan keselamatan donya ngantos akhiripun. Miturut hadis riwayat Bukhari Muslim, golongane menungsa sing bakal diayomi pangeran ing dina pungkasan utawa kiamat kuwi enten 7 Mas Gareng. Apa wae, Truk? Ingkang sepisan pemimpin sing adil lan jujur, angka 2 nom-noman sing sregep lan seneng ibadah, angka 3 manungsa sing tresna lan lila legawa ngopeni papan panembah, angka 4 wong loro sing pacangan kanthi lambaran katresnan ingkang kumpul lan pisah karana kersane pangeran. Angka 5 wong lanang sing nolak dijak laku zina karo wong wadon sing ayu rupane merga wedi karo dosa. Upamane ya anek wong lanang utawa awake dhewe dijak laku zina karo Mbak Birgita upamane. Ayo Mas bar wayangan rasa bareng bis ning kene akeh hotel, engko ning hotel karo aku. Ngono ki nganti menolak, aja dek aku ora wani mergo aku wedi karo dosa. Ini adalah golongan yang akan selamat dunia tekan akhir. Kuwi. Angka 6 wong sing nindakake sedekah kanthi ikhlas ora pengen dingerteni karo wong liya. Ewadene sing pungkasan ya kuwi wong sing seneng dzikir ing wanci sepi nganti netesake luwe Mas Gareng. Heeh, Truk.